Warga Tunggur. Ya, tuku kencor susuke kapur. Apa wae? Tuku kencur. Tuku kencur. Warga Tunggur muga-muga tambah makmur. Ayo. Tuku kencur dikreseki. Warga Tunggur muga-muga oke rezeki. Apa kencure dikapakno? Iku tuku kencur. Ya. Ayo. Tuku kencur cacahe 6. Mugi warga Tunggur tansah ayem tentrem. Amin. Awak kencure diapakno? Aku ora nganggo kencur. Ora nganggo kencur, ora nganggo bubur. Ora. Aku gawe bubur. Piye Jare nganggo kencur jare nganggo kencur nganggo bubur. Sik rumangsaku ki mau aku ora ngomong kencur kok iso ngomong bubur. Tuh ngombe bubur ketane. Sik tok. Bubur kok diombe. Ya Ngombe kencur. mangan bubur. Ah. Mangan bubur ketane ireng. Heeh. Dulur Tunggur sing wedok muga-muga meteng bareng. Miteng bareng. Kok repot Bu Bidane. Ngomongi sapa repot, ketok ndase didelepne neh. Ya piye kok ya. Wong sak Tunggur muga-muga pinaringan berkah barokah, Mbak. Amin. Rezeki kathah, Mbak bayu milih. Berarti langkung prayogi menawi to ingkang kawogan dipun aturi minggat. Wow, Wonten Mbah Sono Kelin. Mbah Camat wonten syukur kalian para kadang-kadang Demang. Kados minggahipun para kadang Demang Mbah Camat binarung kelawan Do Ria Aprilia kelawan Do Niket ya. Maka terus. Bajeng ucap. Ya. Monggo. Yuk, Siap. Ya. Monggo Mbah, keparengan minggah panggung. Yuk, cok kita atur lagi. Yo. beliau berada Sono Klik. Jagongan dia. Sembah nuwun. Wis nduk wong ayu. Niki kersanipun Mbah Lurah Jumeneng menika damel spot. Njenengan langsung teng mriki Mbah Lurah panggih melih. Mikipun Mbak April. Oke, siap nggih. Mriki. Pripun Mas Gareng? Nggih, alhamdulillah barokah Allah. Amin amin Bang.